Mana itu singkatan Manohara Akbar. Iya. Iki ben roh masyarakat Weru Blak Aja ben roh. Tenan, awake dhewe yo nganggo gawe single lagu sing anyar yo Mas ya. Single lagu dicoba boleh? Kuwi lak biyen mantanmu. Biyen gawayane gawe video klip. Loh, modern ngene. Terus kok kono ngene gandengan. Terus saiki nyungir. Biyen yo ngono ya Mas. Sing sitoke ndalang, sitoke nyinden. Mbasa saiki pisah wis gak tau. Yo, coba kayak apa? Cerat. Mampir ini. Jan luar biasa nah Jan lembek solek joget rumangsaku lek ketok lek wanita feminim yo wilujeng dalu Mbak Yu Manohara iya Lahir tak buat. Iya kuwi mengbuak apa ya ketutan rambut apa piye guys wilujeng dalu Wilujeng dalu. Selamat malam Mbak Manohara. Selamat malam Mas. Lah nyapa trayo lanang kok diguyu ki lho. Lek mlaku timik ketok feminim lah kok selamat malam. Malam Mas. Lah kesuwen to Mas. Oh kesuwen. Wong kene iki macak wedok kaya apa? Aku nang kono diceluk Nur Jainul jeneng. Ora ya dah. Wong iki trayo. Ya ngaten niku ben akrab. Akrab ya akrab Mas, delok-delok to. Oh nek kadung macak wiwit sore ya. Nek macak wit jam 3 Wah. Untuk menghibur warga masyarakat Weru Blak Mojo nek macak nek jam 3. Jam 3. Ngono kok diceluk apa wong Jainul. Wah, nomen wae. Lah malah cah cilik-cilik malah gumun aku. Piye cah cilik-cilik nyapa? Kan aku dikawal karo kampo ki jenenge polisi karo hansip-hansip to. Lek cah cilik kemuni ngene to Mas. Kecekel jadi kena garuan mau arep menghibur malah lho jare banjine kecekel jadi ora apa-apa kan cah cilik urung-urung ora apa-apa Mas innallaha ma'asyabirin artinya apa Mbak? wong sabar ditek-tek kancane wong sabar kasih Gusti Allah iso ditek-tek kancane wila asline ngono oh nyatane ya ditek-tek tenan oh nek karo Mbak Manohara aku ra wani ngideng-ngideng iteken Mas malah iteken ite kok malah mentok oh wis tau delok ya kira-kira jari wong-wong kae kowe iki kok kurang penggian tanggapanmu wayang laris kok delok metok kowe iki nek gak delok ek terus delok ngono kuwi
Wah, kulino. maksudnya kula niku mboten anu tega ngitek-ngitek sampean. Mergo kula ngrumangsani, Mbak. Oh, Dalang iya, Mas. Akbar dan Mbak Manohara itu paribasane senasib serumpun sepenanggungan. Di mana ada Dalang Akbar, Di situ ada Manohara. Makanya fans dijenenge Manak. Manohara Akbar. Iya. Nah, jangan wong ora iso manak, penting jenenge manak. Manak itu singkatan Manohara Akbar. Iya. Iki ben roh masyarakat Merumblak aja ben roh. Tenan, awake dhewe yo nganggo gawe single lagu sing anyar ya Mas ya. Single lagu dicoba boleh? Boleh kamu Apa nyekel apa? Oh, sampean ecek-ecek. Ecek-ecek yuk. Ecek-ecek gini. Nah, ya laki iki darang jak ngamen. Ya. Terah ya asline ngono ya. Ayo, Mas. Alon-alon bas karo tipung. Bas karo tipung. Iki jenenge shop rada. Kayak ngene lho, Mas. Ngono. Ngene. Heeh. Kok ramuni ya? Kok amuni jajal setengah. Aduh. Ngawur. Sesat kowe. Ya ampre munine iki piye kok? Ngono ya aku manut ya. Lah salahe wong. Ya bener. Kayak coba kendang karo. Lah nek ra Kenapa? oh tanggapan dibatalne gelem. Ayo. Saya kurang sagone iki, Ding. Ayo. Adek nolak telung gon. Ayo, Mas. Oh, enak ya. Ayo ngetan Mas. Nah. Jentit Ya. Manohara. Jentit Enyah Manohara. Jentit Enyah, Mas. Manohara. Jentit Enyah Manohara. Jentit entekno. Sik to. Kapan nyanyimu itu? Lagu ki ngarepe senggaan sik. Kok senggano ngurut nyoh. Senggaan ki amprih menarike penonton. Dadi wong ndelok ki, wong ngrungokne ki ben gak opo kok lagu ngono. Oh ngono. Dadi ben gak bosen. Intro. Ben gak monoton. Ah, intro. Tarik tak. Ayo, Mas. Ayo, Tris. Nah. Enyah. Mana? Enyah. Enyah. Manohara Akbar. Entekno. Iki lho, enyah. Entekno. Enyah. Entekno. Enyah. Kok iso malah koyo apa kuwi mau koyo blandut macan. Lho, artis kuwi Mas, penyanyi kuwi ora diselingi joget dikira kuwi engko patung. Oh. Ngono. Lah maksudnya kok ora masuk lagu-lagu kok nggur nyoh-nyoh karo. Ya cek urung masuk makane masukno. Oh, iya. Ayo masukno kene. Ayo. Di lho kayak. Nyoh. Lah karek kowe mlebune lewat di lawang ngarep lawang guri kok. Kuping. Nyoh. Kok kurang ajar. Ayo toh. Aku serius lho iki. Lah kok iso kuping barang iki nyapa? Maksudnya kudu ngrungokne bass karo kendang ben iso masuk ngono lho lagune. Tak tuk. Dentit yo. Nyah. Iki lho. Nyah. Nyah. Edang nyanyi dah. Sik to yo alon-alon. Oh, alon-alon. Kalem-kalem aku jek perawan lho Mas. Iya. Karo perawan ki yo ngene iki kok yo. Perawan asli ya? Perawan leh murep. Perawan mu. Yo perawan mau buntet kok. Iya. Yo tarik, Tris. Yo. Ayo Tris. Nah. Ngetan-ngetan ning guyangan sik Mas, mampir yo. Mana? Asik. Angulon Persembahan mana? neng wilangan sik Mas. Golek apa? Golek bakso. Terus bareng wilangan? Neng guyangan Mas ngetan. Golek apa? Golek bakso juga. Apa nek wong bakul bakso ning wilangan? Enak. Ayo. Yo masuk. Aku kapusan. Kok sapira tenadane Mas? Jajal. Lho, ngenyek sing ikut ngenyek. Oh ngenyek kowe, ngenyek kowe. Tak dongakno ireng lho terus kowe. Oh wis ireng piye? Rasa bodoh gak wis ireng kok. Ora rasa bodoh gak wis kaya ngono lho. Nggih. Tarik Sutri. Yo. Aku kapusan karo guyangan Mas. Nyoh. Tak wei sewu ajabul kliru atusan rukino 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 ruki Kaya ngene dadak nggih singkatan Manak Manohara Akbar iku. Lah nyapa? Nggur lagu nggur Rugino. Ya rugi arti wei sewu kliru atusan kok. Pito aku tak mau. Oh ngono. Pito meng? Aku kapusan akar
neng goyangan terus tak wae 1000 aja bola keliru atusan rugi rugi wah, apa ya iki gawe video klip ya tenang iki latihan sok gawe video klip ketake ndi medane ndi enake ya neng goyangan kok ya jombok neng romantis omah-omah joglo awake dhewe gandengan lah wong nuansane lagu ki goyangan lho Mas ya tapi kan pasangan couple kudune awake dhewe gandengan ning joglo medun karo nyanyi kuwi lak biyen mantanmu biyen goyane gawe video klip loh modern ngene terus kokono ngene gandengan terus saiki nyungir aduh kasihan deh nyungir salam sik to aku ki ya anu apa ki jenenge wong kene ki menika desa apa Mas Dusun Weruh dan Bulakmojo Dusun Weruh Bulakmojo alhamdulillahirabbil acaranipun apa Mas bersih dusun atau nyadran bersih dusun ki ora desa ya Mas dusun bersih dusune wae iso nanggap wayang lho hebat toh alhamdulillah dusun iso nekakne Mas Akbar terus iso ya ora ki ya menghibur Mas menghibur delok lho lanange iya mulai salam sih alhamdulillah Mas abane sumuk ya Mas sumuk mari aku kulina di luar negeri Mas Mbak Manohara itu kesehariannya beraktivitasnya itu di luar negeri aku baru kali ini di Indonesia gitu loh nah kemarin di mana di Gaza Gaza perang kuwi itu oh alah nyindeni wong perang ben tentrem oh iya bener kuwi terus agak nyanyi apa mau tegiar mulai aku bahasaku wae yo salam iya Mas yo salam alhamdulillah kagem warga masyarakat Weruh Bulakmojo mugi-mugi sak badanipun bersih dusun nggih Mas sedaya masyarakate kula dongakne panenane melimpah amin tahun ngajeng saged nanggap melih amin nah ngono lho Mas iki agenda rutin tiap tahun alhamdulillah saya ketiga kalinya di sini lah aku kok garek ping pisan iki yo tahun ngarep eneh. Oh, manut danane ya, Mas. Tahun lalu loh. Tahun lalu juga ada bintang tamunya 3 ya, ada bintang cuma. Siapa bintang tamunya, Mas? Enggak, anu kok Mbak Lucy karo sama. Mas Jajak. Oh, gitu. Iya, sapa arep mancing-mancing lho arep. Aku mancing apa? Oh, gak ki lho maksudnya awake dhewe ning kene mengucapkan terima kasih. Nggih, matur sembah nuwun Bu Lurah, Pak Lurah. Luar biasa. Asmanipun Pak Lurah sinten? Lho, mosok dereng tepung karo Pak Lurah. Dereng kebangetan jenengane Pak Nyoto. Pak Nyoto ngapunten Bapak Nyoto ingkang pundi, Bapak? Pak Nyoto. Oh, Bapak, izin alhamdulillah. Langgananku, Mas. Langganan apa? Bener murah sawangan sik to. Wong ki Pak Lurah kene lho. Oh, iso. Sumpah yo iki, Mas. Pak Nyoto ki lurah kene lho kuwi. Aja ngogak-ngogak banyu bener lho, sarimbet lho mriki. Buke sing ndi, Buke? Lho, ibuke katanya ya sing Bu Nyoto ingkang pundi? Oh, iya ya Allah cantik e. Lah, ngono kok kowe ngomong langganan enek bojone kok. Nang kene totomane ra kenal. Iya. Terus bareng kono? Pak Nyoto kuwi langganan, aku bakul bensin, Mas. Oh, alah. Lah ngono lho kudu digenane dhisik, ben asumsinya itu tidak negatif. Aku bakul bensin ning bypass Wilangan. Terus aku nganggo rok sakmene. Katanya tulisannya Puma. Ora. Ya sakmene ngono terus anu Pak Nyoto kuwi bane bocor. Oh. Dituntun. Tak ewangi nyurung to, Mas. Tak surung sampai teko warungku. Terus. Bar kuwi tutup aku. Lho kowe kok gak ngewangi bane bocor? Lah ngewangi nyurung sampai teko omahe. Oh iya. Lho bukannya apa langganan bensin. Iso sarimbit dan nonton berdua. Insya alhamdulillah Bu Lurah Pak Lurah matur sembah nuwun. Mugi-mugi panjenengan tutuk kang saling ngomong warga masyarakat
mriki nggih. Weru nggih matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Ngene iki melihatkan keharmonisannya Mbak Panhara. Ngono ki sampeyan nyonto Pak Lurah karo Bu Lurah, ya toh. Enek wayangan nonton berdua ketok romantisnya ketok harmonisnya. Kok sampeyan yo ngono kuwi. Kayak sampean biyen yo ngono ya Mas. Sing sitoke dalang, sitoke nyinden. Mbasa saiki pisah wis gak tahu. Gumun aku ya. Apa gak lali apa piye? Mangkane to duwe pacar ki. Loh, ngene iki mengajarkan negatif kok duwe pacar kok duwe pacar banci piye maksude? Ya ora negatif. Loh, negatif kuwi nek elek lha wong ki apik e. Lah piye? Apa temu? Loh, engko dipiyak. Tengele yo. Cengelmu dhewe. Wis dipiyak lho rumangsaku. Ya maksud iki yo ngene lho Mas. Dalam apa ki jenenge pagelaran hiburan itu ada chemistry-nya antara dalang dan sinden. Betul. Ojo isine pagelaran iki kur nyonya nyanyi sing delok waleh. Harus ada chemistry. Nah, menghidupkan suasana. Menghidupkan nah. Mula awake dhewe kudu membangun chemistry, Mbak Manohara. Nah, dalah. Piye antara Mbak Manohara dan Dalang Akbar itu chemistry-nya? Chemistry nah. Ngene iki lho Mas. Piye to Mas? Ngene iki chemistry-nya itu dapat. Oh ya. Ngono. Dadi iki antara jenengan kalih aku ki langsung ki klek ngono lho Mas. Ya. Wis takkan merasa ngono. Kuri aku. Klek ngono lho Mas, maksud iki. Connect. Ngono cara aliran listrik ki pas ngono. Pas. Ya. Iki mau panjak ki Angger leren mangan. Sik to, sampean mah lagek ngadeg kok kita sentimen karo pemusik itu. Aku sentimen karo Tris. Oh sing ibot. Sing sentimen aku. Lah ngapa karo sing ibot karo Sutres kok sentimen ngono? Duwe dendam pribadi ngono apa piye? Zaman aku cek perawan dihapusi. Karo Sutres ki sing ibot ki? Dihapusi Mas. Dihapusine ki piye? Aku neng hotel kota kuwi lho Mas. Oh Nirwana. Nirwana. Aku dihapusi. Engko nganu check in sik. Ya check in to, Mas. Kadung sedina sewengi tak enteni ra mara. Terus tak tambahin sedina, 2 dina ora mara. 3 dina ra mara. Seminggu Mas aku bayari hotel nganggur. Oh iya banget kok terus karo sinden cantike kaya ngene dihapusi ben ya ikhlas-ikhlasno ya. Ora ikhlas. Lho, yo mbok sing ikhlas. Ora ikhlas wong ibu. Sutres sing ibot to bojone kaya ono wong subuh kuwi tau salat nang masjid Mas. Masjid. Piyuh Mas, wong sak masjid geger. Lho, perkara bojone Sutres. Bar sujud kuwi to, terus bali lungguh. Lah kok wong-wong padha geger. Bojone Sutres mangan sajadah, bojone Sutres mangan. Untune nyantol sajadah. Wah, no. Terus tak omongi to Mas. Mangkane to Tris ngono kuwi dadi tambalne aku ngono. Nek tambal ban ya, pakai tambal banmu ya. Ditambalne Mas. Lah terus nek golek kulit ning ndi to Mak? Wong lambe, wong iku berarti Gusti Allah, heeh. Oh wis tak dudahi. Ning Medion ki lho enek sunat masal lah ngono. Ning Medion enek sunat masal. Lah terus hubungannya apa karo lambe guwing? Lho. Lah kan yo enek kulit nganggur to Mas. Terus kulit nganggur terus ditambalne bojone. Tambale bojone. Lah basa roh wong lanang ganteng lah kok lambene mecucu ngono to. Ya pengaruhe kulit kotoran. Yo, guyon karo mlaku yo. Iki pamundutanipun apa, Mas? Lho, nek arep milih no adan mimpi. Oh, ngimpi. Mimpi kok mimpi tulisane yo. Jagat wengi ninggal katresnan podang kuning. Arep ngatur nih yang mana? Ngimpi iki sing ngambara apa sing ngimpi pelok? Ngambara. Oh, nggih. Tintinganipun, Mas. Waduh.